kentengo bocor ya ngepasi udan. Aku dingin-dingin kok ya pas ketiga kae ora bocor. Ini lah ngerepoti. Nah, untungnya aku di sepeleng gendeng ratuku. Lek lereno se loro ati aku ame crito aku loro ati malah apik. Loro ati ku apik piye to ki? Lho tegese kowe iki jek duwe ati. Bojo kowe iki ana omongan santai wae. Lah ujek emosi kok aku anone tak entekke dhewe nang kono lho. Anu piye? Ya umpamane aku kendel ngono lho. Kowe iki ngopo? Car bodek iki sapa? Mas menying kuwi no. Lho menying apa? Ha menyinge teko nggonan kuwi lho omongan iki umuke dhuwure ra era mok. Lah dhuwur piye? Wes kuwi. Entane iki ya kaya apa ya lek ya? Kaya mbuh ngi motivasi apa-apa ngono lho. Kan kahanan kaya ngene to lek. Heeh. Kan kowe ya ngerti dhewe. Aku ya tanggapan ra tau. Lho genah, yen tanggapan ra tau kuwi genah, aku paham no. Nglawak ya ra tau. Wis genah, nglawak barang kowe wis ra tau. Lah kok kowe iso paham to, Lek? Lah yen apa-apa yen kowe genah, ngejake ya aku. Aku kan sutra ta bocah. Ora ngono. Kowe kaos kuwi. Elok tenan iki. Apa? Pentrane mbiyen ya nyalon to, Lek? Lho, piye to ki? Aku genah pilihan lurah kalah no. Ya kok kalah piye to? Ambien iki tulisane kan iki apa iki? Guyumu rezekiku. Biyen tulisane duduk iki aku iki. Lah tulisane apa? Kare tak ganti. Adis iki entrane tak tulisi bersama saya kaya. Ya aku juga kaya kowe jenenge kowe. Ya tok mon. Ora tegese kan bahagiakan orang lain. Niscaya kebahagiaan itu akan terpancar pada dirimu. Jadi dah takkan bahagiakan aku ngono. Oh iya ora ngono ya tapi ya pengen do bahagia dhewe-dhewe. Di dirimu terus saiki tak ganti. Kok guyumu rezekiku. Heeh, tak ganti iki. Iki yo enek maknane iki. Maknane apa lek? Berarti guyune wong liya ki rezekiku. Kok iso? Ayo nanggap. Ning nanggap aku yo jaen. Lah iya. Ora sembladrah. Ngomongke Mas menying mau lho. Kahanan kaya ngene kan ya pandemi. Ora ngerti rampunge mbok kapan to. Entran iki aku ya usaha cilik-cilikan ngono lho, Lek. Ya apik no. Wong kabeh iki ya bedhe-bedhe iki golek solusi kok. Lah iya, kan aku dodol pentol. Lagi buka. Alah. Lagi pirang dina iki Mas menying iki liwat. Ser numpak apa? Entran iki ya numpak kendaraan gris kinyis-kinyis kae kok. Ha terus pamer ning kowe terus kowe lho ora ati lho. Ya ora kuwi. Critane iki ya nukoni aku, Lek. Wah. Kone okeh? Tak larisi? Mesti okeh kue. Okeh piye telung ewe kok. Telung ewe mending larisi. Telung ewe mending larisi ya. Iki terus mending ini. Terus ngono daya kok lo rati? Ora kuwi enek meneng. Tapi ya? Mas menyingi mending ini lho. Ah. Piye tau le? Anu dit receh aja. Mbok openi ngono kuwi. Menyingi mulak ya kue ngono kuwi? Haa. Lah terus maksudnya menyingi ngapa? Yen kue ki usaha kuwi ya anu. Sing gedo sisan. Dadi hasil iki ketok. Hasilnya cucuk. Aku ya tak tanggepi to. Lah usaha apa, Mas? Ya buka restoran. Buka rumah makan. Terus yang parkiran iki ombo, lampune padang, panganane ya tirik-tirik ditata apik kae desaine. Dadi wong teko ki ya jenak ngono kuwi. Wis, terus mbak turuti arepan. Ya kan ya ku jane ya masuk yang tak pikir-pikir to, Lek. Masuk, Mbak. Mau kabeh ngukur kekuatan, Mas. Kok mikir kekuatan piye? Lho, kowe ngopeni ditreja. Ah, pentol ku lho yang dadi buka cabang akeh. Aku iki halo tanggoku kowe lha enak tuku mobil malahan. Kuwi mergo baradol pentol lek. Lho, ha jelas adol lemah. Adol lemah kok critake. Ane kan lemah kuwi dhisik tukune mergo hasilnya sing dodol pentol, Mas. Oh. Sing penting kuwi mbok niati usaha kuwi ya yes. Sak cukupe danamu, kekuatanmu. Ha kowe nuruti menying entekno kowe. Lha kok iso entek to, Lek? Lho, menying entrane iso ngandani kowe ngono kuwi usaha sing gedhe, dhek iso duwe usaha gedhe. Ha kuwi cah kuwi lair cepret nemu bondo kok. Lha maksudnya piye? Lho, dhek iki saka bayi jebret lair kuwi wong tuane sugih. Ki wong to, Lek? Lah, lah, lah. Balung gajah wong kuwi menying kuwi. Lho, ya mudeng aku no. Lho, kok iso mudeng? Lho, menying kuwi ra ya angkatanku. Kancaku kok cilik angkatanku. Mosok ra percaya aku. Oke, ora percaya aku gledano ki. Ora ngono. Emange aku polisi kok piye ngene lho. Lah kowe mosok seangkatane Mas Menying. Mas Menying ketok enom e. Lho, kowe ketok tuwek lho, Lek. Lho kowe iki malah ngelokke aku tuwek. Lho, tegese aku tuwa ki. Kudune aku malah seneng. Kok iso seneng piye? Lho tegese aku wajahku tuwa iki bocah-bocah dadi ngejeni aku. Wong sing sak umuran kowe ngono kuwi to. Wis aja nyeluk aku, Lek.
sembarangan ngisor ngono ki. Ya ora ngerti menying kan nemu do nyeluke nyanging-nyanging. Padahal wis tuwa kaya aku ngene iki. Lah kok kowe iso cepet tuwa ngene mergone apa le? Lho, kesapu kanan kok, Mas. Kesapu kanan kok bangga yo. Lho, ora lho, kowe diringkas kowe iso diajani wong-wong lho. Celuk Pak Mamang ngono kuwi lho yanan. Lah ngapa le? Lho, ya aku nyawang kananmu. Ya padha kowe ya. Kesapu kanan. Ben ki ora kesapu kanan meneh lek ketoke. Lho ya, disulaki bareng. Ora. Tegese rasa begitu. Amane iki kok cilik kuwi wis kepenak kok. Wis penak to, Lek? Lho, apa-apa garin terus kendek sing tuwa. Oh, critane ra ngono. Ning Lek, omahe Mas Menyi kan yo apik magrong-magrong kae lho, Lek. Lho, omah aku iki mangsamu hasilnya sapa? Lho, hasilnya menying sapa? Menying apa rene? Oh, apa yen dhek iki yen kuwi hasilnya menying rene lho. Tak dilat kuku-kuku dhewe. Kok dilat kukune? Biasane tak uyu-uyue ngono kae lho. Aku wong ndok. Ora, tapi hasilnya sing wong tuwa. Dadi kok iki wis ora saen kono omong ing semate ngono kuwi iki ya aja terus kowe dadi don. Usahamu mbok teruske. Sing penting kowe iki usaha kuwi hasilnya kuwi berkah ngono wae. Ning aku ya salut karo kowe, Lek. Lha piye ta? Kowe iki ketoke ya jos tenan. Jos. Apa ki wong iki ya duweni jiwa kesatria apa duweni wibawa apa duweni kesabaran? Duwe ini sifat kesederhanaan kuwi sing penting, Lek. Lho iya kudu kabeh mbek biasa. Dadi wong omah Mas Menyeng kan apik banget. Lho iya. Lah omahmu kan ya biasa, ketok enek unsur kunone, unsur jawane ngono lho. Apik berarti kowe duwe jiwa seni tinggi ya, Lek ya? Lho, aku mempertahankan apa jenenge bangunan lawas kuwi, mempertahankan. Wah. Dadi tak uri-uri. Oh. Tinggalane wong tuwa kuwi. Tapi aku lho, aku arep mbangun jarung enek dana, Bos. Lek, senajan no main Mas Menying kaya apa? Ning ketok iki wonge ora lumrah, wong angel kok. Ono. Beda karo kowe, akeh wong sing seneng karo kowe, Lek. Iya. Nyatane to, senajan omahmu ki hur biasa, sederhana, ketok kuno ngono kuwi, akeh wong seneng, Lek. Lho, kok ora ya ngerti dhewe to mesti to. Nyatane to, omahmu kan kerep dipoto-poto ngono kuwi. Terus anggere nek wong takok, "Omah Mas Toni niku pundi?" Oh, mriko anu, main moto to Mas. Kulo derek iki ngono kuwi. Terus ana wong necis ngono kuwi, wong telu. Tumpakane mobil ngono kuwi ya takok, "Daleme Pak Toni pundi, Mas?" "Oh, mriko-mriko. Badhe moto to. Monggo-monggo kulo dereke." Atuk berarti kuwi jos tenan, Lek. Jos seneng karo kuwi. Omahmu wis dipoto-poto. Kowe berarti anggere wong takok ngono kuwi ya terus mbok critani omahku gane dipoto. Tak critake no. Lho kowe iki wong apik lho. Oh, sik. Kuwi wong survei ya, Nyok. Ki wong survei, aku ngejake pinjaman kuwi disurvei sing moto kuwi. Ha pantesan. Ao pinjamanku dhewe ora tau cair ya konangan berarti aku ngejake pinjaman nang ndi-ndi mbok andani kabeh gaene moto omahku. Ah, jebule ya padha wae. Untuk.